kangen kutan po upama aku kangen kutan po upama karo sliramu kok wong asu iya wong asu wong ayu saka mantepe mong sliramu kang dadi longing terus kelingan utan-utan ini akhirnya ngambil sikile jadi keplok. Lah keplok ku ora tangan lah. Akhirnya rak nyang dipan dadi keplokke prek-prek. Basa tekan dipan gletek ini dirongoro esuk-esuk ya keplok prek-prek. Atur nuwun Mbak rawuhipun. Kisah saya. Niki jan gur ora sangen-ngen ler turu itu. Anu nek wilayah jenengan nek ajeng minggaten dipan keplok mboten sukune Bu, mboten to. Nek ngoten namung gen kula lah. Wis keramikan. Dadi ora ngene iki to. Aku kaya tau ngene iki to gek munggah gek lesedil aku gek keplok meneh plak-plak iki. Lah men resik. Yo. Wes suwe. Ayo. Wes suwe. Oh iya ding alis bagane wedok. Yo. Sliramu nate ngendika tresna lair terus sing aten Mas. Buangane dene vokal apa-apa sing nguri gayor. Kater langgam kangen lumantar lek to entertainment.